Kempis-kempis jar. Megap iki Kang. Awas. Apa bukan es tua? Awak tuh pindho untune telas jenenge pipine tuwa. kendho. Nek tuwa kuwi kudune mumpuni tuane Kang. Ya. Nek kaya aku wis mampu. Ana wong tuwa ke wis tau enom kok. Ayo, bener jan Kang. Ora tau tuwa. Bener nek kuwi. Ayo. Ning rak yo menang sing nom nek saiki. Lah ya menang sing nom ah. Ning nek ora ana sing tuwa, ya sing mesti ora ana sing nom. Oh, iki mawon muni menang sing tuwa iso dawa. Wong nom ke menggugu pituture wong tuwa. Nek ngono. Heeh, Kang. Ya iki ngene wae. Awake dhewe iki senajan aku wis tuwa ning cara-cara ya menggenepi to. Ya aja mung genepi. Ayo kono ora ana aku ora sida cilingan. Ya sida Kang. Ning jangkeping critan. Ngono. Kowe ado-ado saka nguri iso jangkung tekan kene ya muga-muga iso waras selamat. Amin, amin. Pangestune Kang muga-muga langen sejati lan sak kukuban wilayah Durensari semono lan sainturune pinaringan rahayu sak majenge. Saiki ngene wae. Ora mangkes kesuwen mengko karang wetune ndak nganti sore. Saiki wis dipalkani wae po. Ayo. Kowe makani tak pakanane engko gek dadi gladen, nggih Kang. Aku wong nom tak ngalah monggo Kang. Punika turka Sanya kinya sekar talim kula para rawuh kakung miwasa pundi kang mresane jadilan bu niki jadilan saking semono kirang sopan santun nyuwun gunging pangap cama monggo para kanca sami Allah raga
Siap. Hei, loh. Tas, kenyat. Hei, hei, oi, hei, oi, hei, lo, oi, oi, hei, hei, oi, oi, hei, hei, lo, oi, hei, lo, oi, hei, lo, oi, hei, lo. Hei, os, oi, hei, hei, lo, hei, lo, hei, lo, oi, hei, oi, hei, oi, hei, lo, oi, hei, lo, hei, lo, hei, lo, hei, lo, hei, lo, hei, lo, ôi, thế đi, ôi, ôi, hei, lo, ơi, hei, lo, ôi, ôi, hei, lo, ôi, ôi, hei, lo, ôi, hei, lo, ôi, hei, lo, ôi. Bengkar bengkur ngokoro akarono karenan marante sewe sinawung resmine kita sinupo sinu karto Rekantarto bakar dinding ilmu luhung kang tumraping tanah Jawa agama agembing aji Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Wonten malih tuladhana prayogi satri yoga nagari ngalengka sang Kumbakarna arane tur iku warna diyu suprandene gayo utami to awit perang alempo danyo darbe atur breng rokok amrih raharjo Dosa muka lan koko ing atur yekti tembung mungsuh
os o i os o o o os o o os Ossa! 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 Os! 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 Ossa! Os! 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 o umpama sliramu sekar melati aku kumbang Nyidamasari sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati nalikoni ora ing dalu hatiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lekailin tangen laku umpama sliramu sekar melati aku kumbangan Nyidamasari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati
sing rukun mitra sak jagat raya kali ngono bukir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati sak lawase paling ulon apa setyane kelakon mati loro ora kaya wong kang anandang buyung mangan ara atoyan ora jenak dolan neng omah bingung klopo mudo leganon no nggonku nandang bronto witing pari hatimen mari gonku loro ati aduh nyawa larane loro ora kaya wong kang anandang buyung mangan ara doyan ora jenak dolan
opora trenyo sawangan iki awakku sing kuru dodoku sumo asa apa pancen teko mbok balung janur paring usada mringkang nandang wuyo yo hey yo oh hey os oh yo ridu mawur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah la wala quwata illa billah amma ba'du. Kunjuk sianggianing pepunden sepuh lan pini sepuh saha pupenden ing wilayah Durensari ingkang pantes kinabekten saha pantes sinungkeman. Pangarsanipun Bapak Kepala Desa ingkang pinungka songsonging agung kawula tasih ing Durensari dalah jajaranipun ingkang tansah kawula hormati. Sagung para pamirsa kakung saputri langkung-langkung panjenenganipun Bapak Supardi dalah keluarga ingkang tansah kawula hormati. Mboten supe monggo sarangan munjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat kanikmatan langkung-langkung petidah sopemut saenggo wonten ing kalodhangan siang menika saged pinanggih wonten ing papan menika sedaya tansah pinaringan wilujeng. Nyuwun pangapunten dalem sewu keparenga kawula matur munggel kamardikan panjenengan awit kawula pinangka sulih atur saking keluarga jadilan langgeng sejati ingkang dipun pandhikani panjenenganipun Bapak Suwito Utama ingkang sakmenika sampun kaasta panjenenganipun Bapak Parino. Gegayutan kalian keluarga
langan sejati beksa wonten ing menika papan nampi aturipun Bapak Supardi. Kegandhian Bapak Supardi menika kagungan hajat nggih menika mbojani netakaken ingkang wayah ingkang nami Muhammad Ananda Saputra wonten ing dinten menika. Sambut kalian aturipun Bapak Supardi wedal kapengker ingkang wayah menika remen dateng jadilan langen sejati saenggo Bapak Supardi trenyuh wonten ing lebeting wardaya saenggo nggadahi wiraos benjang menawi netakaken badhe nggiliraken rombongan langen sejati ingkang kaasta panjenenganipun Bapak Suwita Utomo saengga wonten ing wedal menika sampun kapimpin panjenenganipun Bapak Parino. Pramila pangunanipun Bapak Supardi wonten ing siang menika mugia tansah lebar luar ingkang lebar luari Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kula lan panjenengan saha para pamirsa kinarya seksi menawi wonten ing siang menika luaring punagri. Ingkang saklajengipun kawula pinangka sulih saking keluarga rombongan jadilan sejati mbok bilih anggenipun beksa wonten ing papan menika kirang langkungipun, kirang nuju prana, kirang sae saha kirang sopan santun kawula sulih saking keluarga rombongan tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kados namung ngaten ingkang perlu kula aturaken, kawula aturaken dhateng para paraga anggenipun tansah anyarengi luaring punagri kados ing padatan para miyarsa monggo kula ngaturaken sugeng hamirsani ngantos paripurna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridu mawur mangawur wur-wurahan tengaraning juret kong makuru kongso tetekatyo kutulo wor pangkri ing turangga hesti harakata engkang tuwaca lelayu jajah iso milakori kala mangasane pariwi
soto wro endahe alam nuswantara ingkang adiluhung alas lan gunung-gunung jajah desa milangkori kala mangesande pariwi soto wro endahe alam nuswantara ingkang adiluhung alas lan gunung-gunung Nontawan cine wos tanggo hang laras wos cuma wes lihat gumlaring budaya cermo kang krinodo jadilan ambarung tembung hitung terus ambaung hanya gai pretan ambosani ayo ayo ojo kembe yakti moto yotinoyo Gajah
cilik kang kawentar heti pendi gunung kelut sing ngayomi Blitar Japan Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune Bung Karno Mojopahit andeng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kapisan ana cerita jare pati Gajah Mada ingkang bisa nyawiji Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang Bang lambe ora mokan akeh sing padha nyatake yen entokeni ngurupake semangati Allah boy
warna abang tondo kasih sayang senengi gobok asmara biyen kae tak koantum tresno ya yo Pupuk nyimpen wati nganti besok ora bakal lali pupuk kae kebak crita wayang wengi nganti gagat trino catatan sajroning ati tanah lontor saya marati gawe dadi warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae aku andom tresno tanpa tantal tanpa kloso abot-abot ketamaan asmara nganti besok ora bakal lali kupuk kae kebak crita nganti gatrito Batok elah
elo sira menyang solo le oleh payung modal jeneng lolo wong mati ora bayan obah mateni bocah nurat golek duwit cukup loko bathok elo sira menyang solo oleh sejati Saksesi os
Prasasat kaya sewendo nganto aku ngenteni tekamu betoto ret asmara nadyan merahino ning ing rasa mung sedelo sawengitan bisa nendra gawang-gawang katon haning netra tak sesuwon mugi enggal henjang nakas ning ati sikapang rasa mung sedelo